mudik nyos nyos yo ye oh yo yeah
Istimewa.
Oke, kendangnya urung siap. Oke, yuk. Kosek, sabar, sabar. Tetap koplak ini jangan gede. Yakin koplak. Oh, megap-megap dong. Jangan gede, jangan robot mau deh. Jangan rabak. Oh, kowe kok. Yo, hiji. Hãy subscribe
ya karepmu nek kowe kuat ya gandrungan kabeh, nek ora kuat tinggalan nglongan sito. Sito kono pengaron. Walah. Sing ndi iki nek loro lho, Pak. Sikilmu ki diumpetno sing letek-letek. Tukang lah. Mau sesuk iki tak kandhani to sesuk iki nek ganong kathok rada dawa dadine iki lho. Sing kaya telo gandangan sikilmu ki men ra ketara. Kanggo kathok legging sesuk. Apa ning ora kathok potelot kae lho. Babon iki yo ngene to iki. Babon iki aja ngiri sing jago. Meneng mau dadi sing ngerek iki sing jagone. Adek babone slegrak. Ora masyar iki. Waduh, ora karuan iki. Babon sing diurus iki meneng mau. Dek meneng eneke nek men diparani jagone. Adek kowe iki slegrak. Waduh, sing rada larang lho. Wah, 2020 terangane babon ngereki jago. Ojo model saiki ngono kuwi, Pak. Nek kok nek papan gede wingi terus celek. Iya. Aja-aja tak nyekel lesan ki mau takonono sik. Iki aman to? Dilase aman to? Ora dikumbah iku sesuk kokoke. Heeh. Wis aja dikumbah. Heeh, dikokno cantelan di sawah. Ngerjema lagi kutuke menyan. Balik nanti, ya kayak balik no. Wah, sikile kaya anu, cagak pogo. Metenteng lho maksudnya. Nah, lebar orang ki sikile kaya ngene iki lho. Oh, lha iki yo babone urung dolen ndak boleh diewek. Iki budaya kene, balik kene. Urung dibalekno. Orang terenge lor gunung ki jual mahal ngono lho. Adek ki mulih ya mulih diewek teko terus ledek. Oke, balik ke. Yo. Lah wis balik disambut. Wes iki. Oh ya wes balik wes. Iki jeruk apa kowe? Kayak jeruk. Ya. Cek iku sing lemu-lemu tak iki aku sing delok kerucilan iki. Oh, kerucilan sik. Rene. Rene le ya Allah. Walah. Wis madang kurung kok. Walah. Sakno men. Ye la. Waduh. Bu, sing nembe ngandut keblebek 3 nggih padarane. Kula salam Jabang Bali. Ya iki nggih. Iki yo nek nyawane nggih terangane. Maju. Kowe iki ngopo benak-benak edok iki? Engko le benakno. Enak apa? Wah, enggak takon anak apa. Tak kandhani yo, Pak. Iki arek didoni kacang. Sedina kas, wis baringon nggih didoni kacang nggih. Sampeyan sing didoli, kula sing ngadol kacange nggih. Kowe ngerti benak terang. Lah terus bener. Ya, rasa ngopo-ngopo. Bocah 2009 ngono kuwi, Pak. Atrane dikandhani ora kakaruan. Iki gandrunga milya sakarepmu. Entek-entekno. Heeh. Mumpung kene-kene. Entek-entekno. Wis pokoke sebalu-balu enak kabeh. Yakin aku. Iki dalang-dalangane iki cara sikil-sikilane iki jan apik. Oke. Wah, iki. Iki genah.
Iya, entek-entek no. Men saya apa sih? Oleh arek ngadani saka ngarep mburi kok ngiringan. Men. Saka ngendi kenek. Hah? Sa apa? Wah, ndak nyurung kok rating. Takon Kang Siwulan aja manjer kok rating ngono. Wis ta wis, lumatno kono aja manjer. Nah. Oke. Oke, ya. Di arek tak kapakno nek koyo ngene iki nek kowe tak depi kono tak kapakno. Ora jar. Bayangkan. Ora. Kowe ketiban lengene ora jagoan lho. Adek wani-wanine kowe milih iki. Wah. Iya. Gusti Allah. Oke, ya Mas yo, angkat. Oh. Tak berani. Banjir badan tak terhati. Penting aku bisa dari sisi. Udah itu ora. Lah kowe iki tak wani-wanine mele sing kowe. Atek ning geleling men. Lagune iki lho, ombak gede tak seberangi. Kuwi lele petir. Terus e. Banjir bandang tak tataki. Yo ngalah sebarang-barangmu katut. Terus gunung jeblok tak jak ngopi. Lah tek kober men. Ora gunung jeblok arep ngopi. Lah golek slamete nyawa sik. Iki luwih parah Pak sing kari. Apa? Segoro geni tak nggon nglangi ngono sik. Yo ngalah. Dadi balung kowe. Dadi awu. Atik kowe njaluk lagu sing apa? Segara gede tak segara geni. Oh, segara geni tak tataki. Oh, lek dadi aku atik gleling. Kembali habitatmu. Aku ati kok warek. Maju aja. Maju, ha? Apa? War juga sih. Oke, ya Mas. Yuk. Oke. Jadi uno, yuk ngalah ya apa? Pak Bu, mungkin lantaran iki apa bareng mboten neten nggih. Mugi-mugi mboten wonten apa melih anggenipun pertanian dados Allahumma amin. Nggih, ajeng mung lupa-lupi ngisor tok niku ya niki ndak nggo anu. Mateni aratan petik bareng. Arep apa kok? Oke, arep sholat apa arep dangdutan, ha? Oke. Sholat sih.
Notonya apa sih? Iya. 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 So. Oke semua. Alon. Biar gandrung atraksi nek. Aku seneng gambar sebalik rutin. Apa ini? Wah, gandrung. Oke, pilih segi. Iki nek kowe bojomu iki jan greng dadaan. Lah wong lagune bojomu tak sirihe kek. Wah, iki ngombe anu. Wah. Gedemu kek nang pase. Ada nyemburi. Ya, apa mere sing wae. Pokoke sing setara pira? Setara apane wong dhuwur kene. Ya iki ala-alane saka tarangan. Ya ada teladun-teladun. Ya ketruk ladun kan. Biani, Pak. Ya dek kowe yo wani-wani nen bener. Atasi. Atasono arek. Wah. Walah. Gendong mah. Welok wani. Genah iki. Genah. Wah, iki tenan iki. Genah ora turu jero omah bar gendong. Tetep turu awal wedhus iki kok nek kandang. Lah ngenar gendong terus kok tekan omah. Kasih. Ora lha kowe iki rekoso mentok lemambakan iki. Ada lemambakan ki rekoso mendene. Oh yo. Mengi. Oke, atur nafas. Us. Iya. Walah. Itu cukup besaran sedengan iki. Rong sasingkas kayak ijo ngelemokno neh. Nanti anu dagingnya iki. Iki Dek, oke? Yo, Mas.
aku ora. Cepet. Jahitannya udar. Lah aku kata cokot. Hei, nah atraksi ini sing tenanan lho. Dadi klubin ngono. Lah pada kecokot. Lah iya. Wah, jahitannya udar iki. Tenang iki. Bubrak. Tetap bubrak. Jahitannya bom lho tegese. Ojo tak krok-krok. Lah kowe kok digotrok kok. Wes. Wah, sek benakno jahitane. Tegese mbok ngene lho. Aman to? Lho aku bareng mesti kono ngemakno to. Kowe tak kandhani to. Aku lungguh nek kono. Kowe diangkat. Lah kowe geget-geget gene to kae. Gene to kan. Aku bayang saya loro. Kono ki geget tenanan ya. Jebule mekangkeng maksud iki. Ngangkat pegane jenengan abot. Oh iya yuk kono ki wong luwih cilik ora kok. Ya. Oke, baleni oke. Kene. Ijik saku ora sing sitok iku. Wah. Iki aku yo mikir lho. Kok Awas ono Pak, awas ono. Ku nek nulungi cerak wis kok. Ya. Yo. Nampane megah genah pincikno. Lha ki cokot-cokotan nek iki mau wisan. Lha wong kanthi blekene kaya pet gedang sobo. Ketiban kene aku semaput. Kono arep mrekekel granu bedren. Wah, bro, kono bedren tetep bae. Men jare aku yo ngono. Ecer meneh. Oh yo, pisan Mas. Yo. Yo. Iya. Kosek. Yo. Iya. Yo. Lagi garong sekali. Ganti konsep. Lah tak kira-kira klubin geten setak meneh. Klubin ngono. Lah dadak tonton ngene. Terus yo tekar ngene. Lah nek cek semono gabuk. Lah cek pengku-pengkuwe kok ya. Waduh, iki sekrupe logo iki. Genah sekrupe iki. Ejar atraksi ora? Lah nek iki genah enteng. Heeh. Lho. Tak kira-kira atraksi to. Atraksi dhewe. Ijen. Iya. Aja dhuwur kalae. Pahit wis wong. Brang-brang kono kok. Ya. Yo. Yo. Oh.
hit iya waduh kecil galak meneh iya oh iya iya galak meneh munggah waduh waduh orang azan mau air cukup pokoknya jangan rambak rumping karo barang-barang koplak.